Nuwun inggih para kakang pamirsa kakung miwah putri ingkang tansah pambagya harjo seni bantengan Prabu Wahyu Sejati tumijil saking Ranupani Lumajang kasengkuyung dening AFK Ugi Dian Adi kang makarya sesarengan kalian DJ Arpedam Project Official. Sumogo amirsani ngantos titipuraning pagelaran Rahayu Rahayu Kalis Lir ing Sambi Kolo. Thank you.
pamiyarso kakung miwah putri ingkang tansah pambakyo harjo seni pandengan Prabu Wahyu Sejati umijil saking Ranupani Lumajang kasengkuyung dining AFK Ugi Dian Adi kang makaryo sesarengan kalian DJ Arpedam Project Official. Semoga pamirsani ngatos titipurane pagelaran Rahayu Rahayu Kalis Lerping Sambi Kolo. Thank you.
dateng pamiyarso kagung liwah putri ingkang tansah pambakyo harjo seni bandengan Prabu Wahyu Sejati umijil saking Pranupani Lumajang kasengkuyung dining AFK Ugi Dian Adi kang makaryo sesarengan kalian DJ Arpedam Project Official. Semoga pamirsani ngatos titip running pagelaran Rahayu Rahayu Kalis Lerting Sambi Kolo. Thank you.
kakung liwah putri ingkang tansah pambagyo harjo seni pandengan Prabu Wahyu Sejati umijil saking Ranupani Lumajang kasengkuyung dening AFK Ugi Dian Adi kang makaryo sesarengan kalian DJ Arpedam Project Official. Sumogo amirsani ngatos titipuraning pagelaran Rahayu Rahayu Kalis Lirping Sambi Kolo.